Surah ilayah
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil Islam wa an'ama 'alaina bi ni'matil iman wa jami'in ni'am. Wa nashkuru subhanahu wa ta'ala an ja'alana min ummati khairil anam Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Badri tamam wa ala alihi wa ashabihi Alladina nalu sa'adata wal barakata wa husna khitam. Fakatawala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadisi Inna ahsana al-hadis kitabullah wa khairul huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi qala ta'ala Thumma awhayna ilayka littabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alayhi sadaqallahu al-adhim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an. Al-hadis aw kama qala ba'd. Jenab al-Hurmah wal-Fadil wal-Alim wal-Kiai wal-Sukur tokoh masyarakat sebutai pun ingkan dahat kilomatan ingkan kita jangsa kadang-kadang barukah doaipun ingkan dari barukah ingkan fa'atipun sekarang pun dengan masyarakat pun Al-Mukarram Bopo Kiai Zainal Abidin, Bopo Kiai Zainal Abidin Al-Hafiz saking Wonodadi Pelatungan pengasuh pondok pesantren Hayatul Asy'ariyah ingkang insyaallah badhe dawuhaken mauidhatul hasanah tausiah utawi tadzkirah dumateng kita sedaya ingkang tansah kita mulyakaken. Panjenengan dipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdurrahman Ali ingkang tansah kita mulyakaken. Panjenengan dipun Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Nasuhi ingkang tansah kita mulyakaken. Panjenengan dipun Al-Mukarram Bapak Kiai Masykur ingkang tansah kita mulyakaken. Panjenengan dipun Al-Mukarram Akhinal Karim Al-Mukarram Kusudallah Fatul Mubarak Matang Sahkita Muliakan Bapak Kiai Mubsorim Bapak Kiai Ahmad Saidur Bapak Kiai Rosidin Sangking Kali Ayu Bapak Kiai Sangking Kali Ayu Setuyo Poro Bapak Kiai termasuk Akhinal Karim Billah Bapak Kiai sekaligus Ustaz Nalinti Ustaz Uli Hidayat Al-Hafidh ingkang tansah kita mulyakaken para guru madrasah, para ustaz, para guru ngaji yang sedaya kita mulyakaken boten katompen dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Korea pimpinan desa Bapak Kepala Desa Bapak Musika telah sedaya perangkatipun ingkang tansah kita hormati para bapak para tamu undangan saking kalian budi utawi saking sanes dusun ingkang tansah kita hormati para kaniman ingkang agung sagem merah merona iki saking grup mau diahuti Boto Mulyo ingkang kita banggakaken para ibu para sedherek sedaya para kaniman ugi boten katompeng sedherek angsur-angsur ingkang tumut derek nyuksesaken acara menika tansah kita mulyakaken. Para bapak, para hadirin, hadirat rahimahumullah. Kepada matur monggo kita tansah mujiaken rasa syukur alhamdulillah. Wonten ing dalem menika alhamdulillah kita saged rawuh hadir dalam acara penting menuju khotamahipun Ananda Mas Ahmad Isam Hidayat
putra saking Bapak Ustadzidin adalah ibu di sana Ugi Stoyo saking Mbah Ibu Datu Ibu. Alhamdulillah kita sangat hormat hati kanti keadaan sehat walafiat. Nuntun-nuntun halangan aras tengah punopo monggo kita sesarengan ikrarakan rasa syukur kita untuk kanti jabat tahmid. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mugi kanti ucapan tahmid minangka simbol syukur kita sakit tua kerjito barukah saking musadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat tulin salam rahmatatimipun Allah sarubahimun Allah ugyo kunjung katur matur musadar bagi agung junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita idhamaken syafaatipun mugi-mugi kita dipun akui dados umatipun ingkang pikantuk anugrah syafaat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para yai, para bapak, para sedherek sedaya ingkang mulya kepareng matur kula matur wonten sedaya panjenengan. Kami nanggani urut timbul baromis utawi pemandu acara wetenipun Adi Coro Sakral Miko Wali Mantul Sintar Bihot Bin Quran Sabdaripun Lampah Keparen Mausakan Susunan Ingkang Sampun Karajik Dini Ashabul Farah Rasulur Ingkang Sebesana Menjih Pakuku Kati Barukah Suratul Fatihah Samangki Kasuhun Barukahipun Pimpinan Al-Qarom Ahinal Karim Usudallah Fadlunya Ibu terasakan ingkang ukali menjih Kuratul Mata Sorong Nampur Ahinal Karim Kasuhun samangki Ibu kumakanakan beliau Ananda Olido Saputro Sangking Kali Nandu Budi. Ibu terasakan ingkang kotiko prosesi inti ingkang awalan menjih Khotamah Al-Quran Samangke badhe dipun waos dening Mas Hisyam Hidayat putra saking Bapak Ustadzidin dalam duri sana dipun lengkapi kalian waosan tahlil utawi kalimat thayyibah kasuwun Bapak Kiai Maskur mimpin wontenipun tahlil menika dipun lengkapi kanthi doa khatmil Quran sol doa tahdzib wontene doa khatmil Quran kasuwun dipun lantunakan utawi dipun wasaken beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Abdurrahman Ali wontenipun taktik kasuwun Bapak Kiai Ahmad Nasuhi acara ingkang angka 6 menika istirahat sadaripun istirahat kasuwun lantunan selawat kagem mengiringi kuntunipun saking majelis menika Mas Ahmad Isam wonten ing selawat samangke dipun lantunaken Ananda Murus Saputra. Badanipun istirahat dipunterasaken atur kalimat tahniah sang sedulur hajat. Samangke kasuwun dipun sariyani beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Salitun dipun terasaken waosan Fatihah marratan ba'da marrat ubaina mu'idatil hasanah. Wonten ingkang inti pamungkas menuju tausiah dan kiroh somo idotil hasanah sangati dipun dawakan insyaallah Bapak Kiai Zainal Abidin Al-Hafidh saking Wonodadi pelantungan mekaten rantangipun acara dengan sambut karajik untuk kita susun dining sohidul haja monggo para yai, para bapak, para sedaya kita wiwiti ingkang sebisana menuju pamuka kanthi barokah suratul Fatihah. Pimpinan kasunatan akhiran karim Al-Qarom Husnudallah Fadlullah dipun sumakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala wa li taqarrubi ilaihi wa li qadai hajatina wa hajatikum khususun li qadai hajati sahibil hajah
Bapak Mustafidin wa zawjatihi min hawaiji dini wa dunya wal akhirah tashakuran li khatmil Qur'an min ibnihi al-Musamma Ahmad Hisham Hidayat bisihati wal afiyah wa salamah wal barakah wa salamah min al-balaya wa salamah min al-fitan wa finayul murad min hawaiji dini wa dunya wal akhirah bisyafa'atil Qur'anil Karim wa bisyafa'ati Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur abdi panuwun dipunaturaken dumateng panjenenganipun ahinal karim. Kusyukurlah fatulnuha untuk diganti sababiah wasan suratil Fatihah kita sarangan doakan pinten-pinten barokah terutami lancarkan sahibun hari jawab dan ing dalam tiga amin ya rabbal alamin. Duka pati jawab ing kang kali ya doa atau mata ya sorongal Qur'anil Karim ing kang hal niko kasuwun dipun kumandangaken beliau Ananda Rido Saputra putri saking putra saking ibu Musyada ingkang pun biasa terus juara. Dumateng beliau Mas Rido Saputra dipunaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajeem. Oh.
صدق